enggak. Tangan. Weh, sus. Apa ya, Kang? Emang mungkin loh, tangan loro maju kabeh ngene iki piye maksudnya? Duh. Kan sing tengen nyekel gawan. Sing kiwa lho, gua. Wedange orang kecekel. Lah kok kon piye iki? Nek mangan kuwi ana aturane. Mangan iki nganggone tangan-tangan. Nek tangan kiwa, kuwi mangane setan. Setan. Ya iya. Kan iso ngene iki to. Hi. Wow. Tangan kabeh, tangan kabeh iki kan. Saumpama awakmu mangan, mangano nganggo tangan tengen. Nek arep ngombe, ngombe yo nganggo tangan tengen. Soale setan mangan karo ngombe nganggo tangan kiwa. Hadis riwayat Muslim.